Beh nyandi Edi ki mau. Ora tidalane kaya ngene kok ya ora ndang-ndang to mlakune. Sopo iki? Oh, gomblo. Halo, Bro. Beh wong dibel ket mau ki nyandi lho kowe iki, Ed. Ki lho aku neng ngarep apa iki jenengane gubuk ki lho. Iya, aku lo nungguinmu. Ngono dadak nelpon lho. Oh alah. Diangkrek. Ayo. Mbak. Dadi ojek oleh ngoke. Kesel tapi arep nyawah kok. Urung duwe sawah. Piye, Mbah? Iya. Lah dalan seprono seprene ketawake dhewe arep budal. Lah isuk panggah kaya ngene ae ya let ya. Kayak kayane anu Ed ya Ed. Tukang cek ya? Tukang ojek kayak kayane. Masih ora tukang ojek panggah takon ngeterne ae kayak panggan. Ya siki ngene ae aku hidup-hidup matur nuwun tak kayak 10.000 ya. Aja ngono to. Pokoke 5.000 tok. Ora 5.000 ae pokoke. Iki mau aku wis ikhlas wis to, wis bene. Tenan iki mau kan wong loro karo Edi to ya sampean ya kuwasel minyak barang kuwi lho pira. Wis to ndak ora usah gawanen. Beh, mbok ora usah to, Kang. Beh, alhamdulillah wis teko maneh ya Ed ya. Dewe ning perantauan pirang-pirangane taun ya ora oleh apa-apa gitu ya. Wis penak nelateni ning omahe lah ya. Ya kendaraan dia apa-apa ngoblok. Nang perantauan loh. Awakmu gur ngusungi LC rono rene mbok goncengi. Ini diantar-banter lho kowe iki Ed. Sekesok karo oleh 5.000 kangge tuku apa duka wis meh. Beh ser golek takjil nggih bukuan tapi duwe gur 5.000 piye ya Ed? Ya kurang kuwi. Kurang ya. Heeh. Kayak tukang ojek mau toh? Heeh. Tukang ojek emang. Ini keli duit 5.000 kae. Ya, Jajal di sini. diutang ae ya. Iya. Ojo utang kae lho, Bro. Mending klambimu ae dolan iki. Iki ngonar tak nggih bodo, Ed. Makan iki mau aku salin iki, tak nggo bodo sesuk mben. Wes kowe kene dhisik ae. Aku tak utang karo tukang ojek kuwi lho. Wes ket mau to, Kang, sampai ning kene. Nembe. Ya iki umpamane lho, Kang. Iki kan aku karo Edi kan arep tuku takjil to. Iki umpamane duit iki tak utang dhisik ngono piye ya Kang ya? Anu maksude engko ya sampean tak kei takjile. Apa bubur, apa jenang sungsum kok tak kei sampean. Piye ya Kang? Yes, matur nuwun ya Kang, kok sampean langsung tak kei. Sidane ramangan iki, Mbah.